Mek teng Al-Qur'an iku dipun dawaken napa? Alnama 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amal. Apa wae sing tak dadekno nok ndukur bumi iki minangka hiasan. Ilmumu minangka hiasan, ibadahmu minangka hiasan, zikirmu, perjuanganmu, kabeh niku cuma hiasan sik dorong lungguh nok hakikat sing diridhai karo Allah. Merga niki minangka hiasan napa dawuhipun Allah, linabluwahum tak uji. Ayyuhum ahsanu amala, sak pira kon sing luwih apik oleh temen menyang Gusti Allah. Nita, mek kon sik nggawa-nggawa awakmu, berarti sik durung kon. Lah mirsani menika dawuh dipun dawuhaken dening para ulama thariqah. Wong sing sok molesi menghias dirinya dengan kepalsuannya niku enten 3. Siji enten mutazayyinun bil ilmi. Modele kaya alim-alimo, modele kaya hebat-hebato, tapi ilmune cuma minangka alat kepentingane hawa nafsune. Nomor kalih mutazayyinun bil amal. Amale niku lelakone niku napa? Cuma minangka hiasan. Mboten semata-mata krana Allah. Luwih-luwih nek wong niku wong dadi pengarep, ngarepe wong, tapi nek kiai dorong tentu. Mergo napa? Kadang-kadang kiai niku napa? Gelem dekne jubahan, gelem serbanan, mergo waktu dinas ngarepe umate, tapi barang sembayang dhewe kaosan oblong. Salah, mboten salah, padha benere. Cuma ayo ngomong nang jerone atine minangka ukuran, nggih. Bukan mboten nyalakno. Tarekat mboten nyalak-nyalakno mboten. Kejujuran. Sing nomor 3 napa? Wa mutazayyinun bitarkit tazayyun. Enten uang niku menghiasi dirinya tapi dengan napa? Dengan meninggalkan hiasan zahir. Model gaya wali. Kita mek dijak ngomong, "Gus pundi, Gus?" Allah. Kita pun biasa mawon. Ora napa wedi niku. Nggih napa? Ah niki. Mangkane akhire napa? Uang niku enten wong alim, enten wong zahid, enten wong arif. Nek wong alim mboten enten malih tujuane supaya mulya. Nggih ta? Pun. Nek wong zahid sing mboten kepingin terikat tergantung kali dunya, napa? Selalu wedi, kuwatir, selalu jaga. Tapi nek wong arif mboten enten, nggih pun saentene. Kenyataane ngene ya wis ngene, gak usah kate aksi-aksi niku. Sing penting dibalekno teng Gusti Allah. Ngene apa mboten? Atimu ngomong subhanallah, atimu ngomong innalillah, atimu ngomong ngene, modele lisanmu ngomong ngono tapi atimu gak koyo ngono, syirik kon. Gak jujur mboten kok syirik Islam mboten jujur faqat asyrakta billah. Gak jujur kon. Ngeten nek cara dawuhipun Syekh Abdul Abbas Al-Mursi radhiyallahu an, man ahabba dzuhur fa huwa 'abdul dzuhur wa man ahabba al-khafa fa huwa 'abdul khafa. Fa Abdullah azharahu am akhfa sawa. Nek wong iku seneng menonjol, nggih ta? Dadi berarti napa? Kaulane menonjol. Nek wong kepingin singiden gayahe kaya kukruk-kukruk, ya kaulane kukruk. Kaulane Allah, nggih pun biasa mawon. Menonjol gak menonjol, diakoni gak diakoni, ya wis kaya ngene iki wis. Sing penting napa? Melok peranatan sing ditetepno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.